Orek-orek saka Madiun najan elek sing bisa rupon ngono-ngono ya ngono-ngono repake maneh mangan Rama ramane sing ngandung ya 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 dalam sepur bilang panti ajur umur tak berkanti jowo ngono piye piye asal suku sagun orang biasa ore-ore kepale mabur apal mabur gede rodane aja ngenyek sing gede umur ya tunes gede dhuwur larang kok cilatai lho. Uru atimu kok seneng cung seneng mo. Tak enteni 14 tahun are. Apane? Ya kasepuan iki. Mbah Liwon iki boyen cek nyar-nyarane iso tuku gamelan tahun 2009 ditanggap. Boyen. Kok ora kagablok te biyen. Lah saiki Mbah Liwon wis sembarang kali rono ya. Ati masih wayang wis gak dinyang belas ngono. Masalah dhewe tak timbang-timbang paling yo walike yuyu. Aduh ya saking senenge atiku yo nak. Iya mong. Kepetungane Baliwon iki nuruti kabeh. Tak iso ngono lho ya. Sing wingi selawatan ku nuruti bojone. Ngono. Ya. Lah meneh utawa mben iku jarang kepang. Ya nuruti anake. Lho. Lah saiki wayang nuruti wong dhewe. Oh. Ngono cek tak tari. Mbah, gak wayangan krocil lah, Mbah. Lakon Joko Gerek. Kabeh iku pasemon ya, Nak. Pasemon mo. Gak krasa oleh nandur, gak krasa oleh gemreka. Pungkasane taun-mataun dadi windu pirang-pirang taun. Lho, ibarat wong nandur, wong urip ngundhawa ing penggawe, nandur ala, cukul ala, nandur becik, cukul becik. Nandur ala, lho mesakno anak putune sing nampa, sing nyauri. Nandur kebecikan pikoleh keberkane ngalah. Lho, Mbah Muliwon, gak ate undang-undang ngene iki. Mara sing tutuk. Wonosalam, Songsoko, Mojosari, Prambon, Tulangan, Seketi, Mojokerto, wadadadadadada. Tumplok belek gitu. Kon menil ati nggo kresek digawani gedang. Amot kresekmu ngono. Lah wong mek aku butuh gedang. Sakono salam goreng kabeh. Wadadadad. Wong kok grete kaya ngono ya. Aku meneh yo njaluk gedang susu rene ngantuk. Ya. Ngomong sethithik mong iki intermezzo, omahe dulure dhewe. Iya, Mong. Ngaturake gunging manuwun marang panjenengane Mbah Liwon keluarga
buktine apa wis mujuti keluargane nekakno krida budaya gawe rezekine krida budaya sekabehe muga amberkahi Allahumma amin. Aku yo ndonga apa? Ndonga apa? Iki mau lah anu apa? Nikah. Tegese ngumpulake daging pepisah. Ngono iku aku dibisiki karo Baliwon gitu. Niku nggih. Mungkin nek mantene teko, sak mantene teko Ibu Pertiwi. Sak mantune Ibu Pertiwi, lek mantene pun teng ngarep mriku kodhok ngorek. Lah, mari kodhok ngerek terus eling-eling. Lho, dadak ngono diawe karo sing rias manten. Sakral apa ngene lho Pak Bong apa piye? Apa? Sakralan ngono. Atiku muni, lho nggawa jagoan kok tabuhane selawat. Lah engko lek blak-blak aku arep-arep muga-muga aku rek dikongkon loro pangkon rek cek oleh tambahan 600. Sing digawe lali gak dik loro pangkon. Taun ngarep lek nanggep maneh. Ya ngene. Ngaturake gunging manuwun marang Mbah Liwon uga tak sunake wonten ngarsane Gusti ingkang Among Tuwuh. Mugi pinang penganten dadosa pinanganten kang sakinah mawaddah kelawan warahmah. Allahumma amin. Slameto sing ditanggap, slameto sing nanggap sedaya keberkahan. Ya. Ngaturake gunging manuwun para pandemen, para pemerhati seni, penggiat budaya sing wis kersa ngestreni awak dhewe nyemar iki ya, Cuk. Ya, matur nuwun. Mandare iki ana sedulur tuwa sing teka ana kene. Heeh. Biyen budale ya meh padha, dadi saiki tuweke ya tuwek ngono. Sapa nak? Lho, Mas Teguh Sutrisno. Dalang kondange Mojagung nah. Loro iki asline ngono mek. Liyane yo gak. Oleh gak 20 moy. Are Mojagung iki dalange kondange yo siji Seno Aji yo loro Teguh Sutrisno. Kono 10 hakili sore 9. Kono 15 ya aku 13 ae. Ya, matur nuwun. Mumpung ditenggani Waranggana. Iki maestro ne sinden saka Ngurahreja Kediri. Bu Prismiati Anggraini Melati Rinoce. Diwalik larase pelok. Bareng kersa Bu, pokok mboten mijil ketoprak liyane. Saleh mau pun kula damel ten omah. Cileman apa? Saya kersa. Pokoke manut kok. Mergo nggih mboten iso lagi. Sing enak manut Nggih manut mau. Pun nggih. Nggih. Cerwa Saraya Saraya dengan Raden
nika wau sakjane wonten pamundhut saking Pak Dalang Teguh. Nggih. Sutrisno. Nggih. Ning Gladik Glinding. Lah wis kadung uler kambar. Wah, tadi sawer apa? Mengko dilayani tanggal 9. Lah, nggih nggih. Ana Tejo Utara. Lanjut nggih. Nggih. Nyanyut unat mereka sambatan ing setya suwi mas rajemu jamu kodhong telon suwi ketemu temu pisan gawe gelon semede kayune kapuk semede kayune kapuk kepriye uripe besok kepriye uripe besok sampun Matur nuwun. Ya. Ben ora gumrigah adat saben krida budaya. Mesakno sinden. Kula niki sakno sinden lho bukit sore pegel. Dadi otote ben ora kaku ya kita tampilkan artisnya krida budaya. Panjenengane Bu Rutin Anggraini kelawan Bu Aira Prayuna. Artis sing ludruk Mustika Jaya Pasuruan. Denong garis siji. Mbak Aira Prayuna.
Mbak Rutin, Mbak Ira. Niki merdeka kemawon. Panjenengan dangu Mbah Liwon. Ingkang kagungan kersa. Inggih sugeng rawuh Bapak Liwon. Lho kok sugeng rawuh ya apa sih? Omahe kene lho. Sugeng dalu. Maksudnya niku ngeten, Pak. Sampai keleleken itu kula ki Mbak nih lho. Bapak jenengan nedhi napa niki? Senengane Bapak Liwon ket wau bojo loro. Bojo loro, Mas. Werdine bojo loro iku sak temene ngono goro. Dadi wong bojo loro iku angen-angene seneng, tapi asline ngono yo pedhi, seneng. Tur goroan. Katik wong rabi loro mesti duwe lara liper. Ya oper. Mesti duwe lara liper wong bompong rabi wayo iku. Tegese liper ning ngono. Dadi opar-opar marang kono rene bareng iki. Nggih, dados. Sirah mumet rapi satu
Nggih sampun. Memang bintang Ludruk Mustika Jaya Pasuruan. Sing situk bintang Ludruk Chandra Kirana. Sing ira iki Chandra Kirana. Iki ana sing luwih alus maneh. Sing saka Kediri ning saiki ana Mojokerto. Ya di wenehi spot Mataraman ya. Truk wilujeng enjang Cahayu. Nggih, wilujeng enjang Rama. Nyuwun sewu wertanipun wonten pawiyatan sampun kelas pinten niki? Tasih kelas 3 niki. Kelas 3 SMK Seni nggih. Nggih. Heeh, mantun ngoten nglanjuten pundi? Jogja Insyaallah apa ten Surabaya? Unesa. Ten Unesa. Nggih. Sekolah ranking ta kok nang Unesa? Malah Semarang dereng medal kok. Oh iya. Ngene Nduk, yen sekolahmu rusak kuwi bakal rusak. Dadi hati-hati nganti S1. Ora nyinden dadi guru lek apa-apa sih. Iya. Nyuwun diberkahi tetembangan. Sing halus Nduk. Ilin Lestari kena. Nek lewung ket sore mang. Lewung Lestari Nduk. Terus kakak niki langgam-langgam mawon. Kakak iso apa? Kebau. Iya. Langgam dibawani karo semune sing mimiknya kelihatan. Nggih diparingi kadung tresna. Kadung Tresna. Bawane napa? Dandang kula sabdose napa? Pendhita mawon. Napa niku? Pendhita Akarya Wangsit. Nggih. Oh iya. Tak tulis ya, Nek. Pakai sendon ket sore Bang Pendhita Akarya Wangsit. Belajar nggih Rama. Oh nggih. Wong tanpa belajar kita ora bisa apa-apa. Karo nunggu job sing tanggal 12 Juli. Sajane job istimewa iki. Ya.
sip luwih maju lamat ketam tejane diajeng ragil sesanti
Ya, jan hebat iso wolak-walik.